nggak usah berlebihan menghormati orang kaya yang nggak ada manfaatnya. Nggak usah berlebihan. Saya mulai dulu kepengin memerangi itu. Soalnya aku tahu dadi wong melarat. Loro rasane. Wong sugih dihormati, nggak ada manfaatnya di masyarakat. Tak perangi titenono aku lek sugih. Lho saiki Bu sing sugih-sugih tak kon bandroli ndase, tak tebase. Kalau nggak ada manfaatnya, coba maaf. Kalau ada kematian, sorry, kalau ada kematian yang gali kubur, sing ribet ning kuburan, tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing melarat gambul lemah perengkosan ngeduk kuburan. Sing sugih rokokan kebul. Paling banter nyengunguk, wis jero apa urung? Cepet ya mendung selak udan. Gayane ngurusi padahal ngupui. Yang di bawah petentengan capek, yang atasnya cepet. Jare sing ngeduk jeguro tak urugi ya. Rungokne sing sugih-sugih dengerin. Kalau Anda semena-mena dengan orang miskin, diancam Anda. Wong melarat iso ngancam. Bene, jarne, sugih ngono sombonge rambut tai. Enteni nek mati aja ana sing gelem ngedokno kuburane. Mati sepi, kadek persatuan melarat ikan kuat. Hidup melarat. Hidup melarat. Wong sugih kok elek karo wong melarat. Mati sepi. Gak ono sing takziah, gak ono sing nyolati, gak ono sing ngedokno kuburane. Mikul kuburan gak ono sing gelem. Terpaksa menantu sama anaknya sendiri. Mikul jenazah lho wong loro, gulir-gulir kaya mikul jodang. Dibawa turun dalan, ditakoni tanggane. Arep digo nyanti de, kuburan Mas. Ya cepet mumpung urung mambu.